gak kena corona berarti kamu konora, konora sekolah, konora ngaji, konora kekebut tapi nyatain nasi meteng. Anak corona malah sing macam sing sambat sing wadon. Menyedih jadi mati. Kebrie. Jadi mati. Jadi mati. Iya. Jadi. Nulis jadi ngomong. Gak pernah apa pun lah. Jadi terus mati. Corona hilang tadi pada ngaji gue mengatakan iman ngaji kan gue mengatakan iman didukung karo anane oman gue daharan gue oman ya iman ya oman pengajian negara ini aman ana bantuan uman Allahumma si pula uman reyam RT di labrak dan durai jadi sasaran. Iya, menganut dulu repang dulu aja uman. Menganut dulu aja uman. Ajak aja gue, jadi gue mau sih semeleh, makudnya sih ngapik. Ya alhamdulillah yuk, anak bantuan aku jalan ngomong dulu lah uman yakin. Tapi aku esin syukur daripada tangga terus lah uman malam riang. Sing bilang ya si syukur. Nyanyi dia di meriang anak bantuan rauman ya Allah. Aku esi syukur nang daripada tanggaku malah mati. Tetap disyukuri ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sakartum la'azidannakum wala'in kabartum inna adabi lasyadid. Sapa wonge syukur ditambah nikmate moga-moga dadi wong urip sing dite syukure amin Allahumma amin. Sing jeneng syukur kuwi nggunakaken kenikmatane apa sing wis diparingaken digunakaken maring dalan sing diridoni karo Gusti. Contone diwe sikil warasengat mung mlaku mengpengan diwe sikil warasengat kok mlaku salat berjamaah. Meripatnya diwai warasnya gak mau mirsani Al-Qur lesannya diwarasnya gak mau maca tur gak maca isti gak maca sholat buk jenengan jadi mau ngetun sini deh syukurnya ya dan lagi perawan mikir-mikir ya Allah nasib bojoku kayak apa ya mikir bojone kayak apa ya sih bojone dubur disyukuri bojo dubur ame berkat orang kepangan memet akan payun. Bojone dilawas sing wadon cilik ndek petukul kaya betel. Sisire iki bemelongan mrobol ora kejedol. Oh bojone ndek. Bojone lemu banget kaya or alhamdulillah. Lagi adem tenang kok asura. Kasur sing bisa ngetut pas. Bojone kering disyukuri mung bojo kering ngirit kan. Kore kilometer karo tengah meter wis cukup. Bojone jempis mung ngambung cepet tekan. Bojone jengklang masar nang pasar malah kepenak digoleki. Apa sih jumbul-jumbul? Lagi bahas peparinge Gusti. Wa wasaina linsana bi walidayhi hamalatku ummuh wa kana la akni wa bi saluku fi amaini aniskulli وَلِوَالِدَيْكَ إِلَيَّ الْمَسِيرُ Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa sallam wa gitan sakatur konjuk wonten narso junjung kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sedaya umatipun moga-moga umat ingkang pikantuk syafaatipun Allahumma berdasarkan mengadoman maulidi kuntu sabingan lagu yaumil kiamah sapa wong ning ngegrungaken mengeti memperingati datang wiyosane Kanjeng Nabi badhe pikantuk syafaatipun benjing nang dina kiamat Allahumma
Kedaline wong mulut dan sapa wong yang ngegungakan biasane Kanjeng Nabi berarti pikantuk sapa mati Kanjeng Nabi. Allahumma syaratnya mulut dan syaratnya wong mulut dan syaratnya peringatan mulut dan papa siji umune menungsa ya kan wis kumpul kabeh pimpin dong ngetokna sodakoan wis kumpul kabeh urung ya ping telune syaratnya wong mulut dan diwacana Quran wis diwaca mau pin papa diwaca kan al berjanji wis diwaca udah ya lenek guru ya diwaca men tetepi syarat lenek wis ya yu babar bani kok urung nek wis diwaca berarti wis tetepi syarat kabeh berarti wis kena ini kalau dibaca tak baca, ini kalau dimaknani Bismillahirrahmanirrahim Babang tufa akunu huwa sayyidina Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib wasmuku sayyibatul khamdi kumidat khisalul saniyah ibn Ghasim wasmuku Umar ibn Abdi Manafi wasmuku al-Mughiratul ladhi yutamar irtiqa di mana ini ya bapaknya Kanjeng Nabi asmane Sayyid Abdullah Sayyid Abdullah nang wong Arab terkenal jenengane Misbahul Haram Misbahul maknane lampu Al-Haram tanah Mekah bapaknya Kanjeng Nabi diarani lampune tanah Mekah sebab nang samping netrone nang samping mripate ana cahayane asline jane nure Kanjeng Nabi dah berhubung jasad Kanjeng Nabi urung wujud tapi nure wis ana dititipaken karo Allah nang para nasab nasab sing terakhir ketitipen nure Kanjeng Nabi ya wis Sayyid Abdullah mula diarani lampune tanah Mekah sebab nang sami mripate ana cahayane beda karo mripate nyong rika urung ana cahayane ana cinoe malah dendam kemek meripat wong tau ngawi jenten itu yang sempat cinta nakala wina makrihi min sodabati aminatan syuriya wakasoga karibun mojibu bi antakuna ummali mustafa Sayyid Abdullah nikah karo Dewi Aminah nur sing nempel nang sanding netro maning Sayyid Abdullah nikah karo Dewi Aminah campur nur sing nempel nang sanding mripat dipindah karo Allah menjerone wetenge Dewi Aminah prosese Kanjeng Nabi mono padaran utawi wetenge Dewi Aminah padhae Kanjeng Nabi dipun wasani ebok or wadah inten sebab Kanjeng Nabi kaya inten beda karo wetenge wong wadon kene ora kena darani bokor wadah inten dipun wasani empluk wadah ya datang jembluk pada bocah aku ini jembluk pada ya datang jembluk pada bocah ya kok waduh ngayu ayu kayak gue negara meteng yang meteng kita menarik aneh menumah kayak mentor maburu beran mengkurep nyunduk melaku kayak kudi tapi ini kamu ngelanang orang kena sembarangan kalau mau wadon wong wadon semalam jarak paling kuat dewek meteng sama hudang digenduli orang didunakan wong semalam jarak paling kuat dewek kayak wong wadon bisa ngelos barang atas wanuti abis sama wati wal ardi bi amri gali anwari ngindatiya wa kullu sabin di kubu binasibi sabat Kanjeng Nabi mulai dipun kandut karo Dewi Aminah nang betengan nang padaran dikabarakan karo Allah nang langit ana suara tanpa rupa mengkabarkan bilik Kanjeng Nabi pungkasane Nabi sebab dipun kandut karo Dewi Aminah
kabar nang langit suara tanpa rupa. Bahasa Arab jenengane hatif, bahasa Arab jenengane hatif, suara sing ana rupane jenengane HP. Gino bagi. Oh kesiatan aku bata tuni terpika minan nabati kunalan sundusia wa aina ngati semar wa adana syajarun jani jana kanjeng Nabi nang batengan tanah Mekah mengalami beberapa kejadian aneh. Contohnya aneh simone tanah Mekah panas barang kanjeng Nabi nang betengan tanah Mekah anyes bibitan pada tukul metu omoe pada mateng barang mateng wit sing nandur niku nek dipet ora maming gapani sengget awite medun dewek wis tumon wong kene wong ngejebu jebune medun dewek paling-paling jebune reka. Ona takat bi amligi kulundar batil di Quraisyim bibi zahil arsunil ngarabiyah wa karatil asirat wal asnab wa ala gujogi wal afwad kanjeng Nabi nang betengan hewan-hewan sapi pitik wedhus pada bisa ngomong anggo bahasa Arab. Apa wis tumon wong kene ngingu wedhus muni ne mada. Dene kanjeng Nabi nang betengan hewan bisa ngomong anggo bahasa Arab. Wa natq wa basiratil jinn bi itlani zamanihi wa tuhiyatil kaganat wa raqibatir rubbaniyah. Walangi jabil kabarik kullu khibrin khabirin wabi khulak husni kita anjing Nabi wis arep lahir makhluk sang alam jagat bungah kabeh sebab ngerti kanjeng Nabi wis arep lahir ya kok kan ngerangkan buludan kan ngerangkan lahirnya kanjeng Nabi rencanakannya kayak kita ngerangkan pas waktu nanti sih ya amin. Patang puluh dina banyu nang beteng, patang puluh dina maling jadi getih, patang puluh dina maling jadi daging, paping puluh satu serong puluh dina pada waro patang bulan, Rasul si kang surga, lebok akan karo malaikat meng daging blondok. Menetap ye, ya sekali ye. Kepri ye. Keduten. Wis ana roe, wis ana nyawane. BKB rezeki ini ditulis rezeki ini aja ini pati ini nama ini penggawaan ini sakiun sang idun bejak silakan ini patang bulan ditulis gawe sementang ngupati anak ngupati orang ini 6 bulan berarti bocah bis sempurna setitik-setitik yang mengeteng 6 bulan lawas-lawas yang mengeteng patang tahun sinang betengan patang tahun Imam Syafi'i, Imam Papat, Maliki, Hambali, Hanafi, Syafi'i. Imam Syafi'i nang betengan patang tahun. Yo wingi ngaji nang kono ana sing dilopang. Kuwi berarti metu wis bermosen, Pak. Serang gerna. Dadi 6 bulan iku wis dadi bocah, 7 bulan wis akas, sirahe nang dhuwur, bokonge nang isor, kaya bayi jagong. Saking akase banyu pitungu lan jungkir wong babaran sing bener metune sirahe disit jungkir bahasa Arab kabun wong Jawa ngomong kabun ora luwes kebak luwes e wong ngomong ting kebak dadi selamatan pitungu lan iku jeneng selamatan jungkiran jungkire banyu men selamat men aja sumsang gawe selamatan mitoni sing mlaku jungkire banyu rong bulan 10 dina jembang banyu nang dalan dangkol dangkol ya dangkol ini sor ngarep apa buri ngarep buri kemeranyas
Betulnya muntir-muntir. Iya kering deh. Kayak rasa mentek air. Harus babaran apa? Ketemu ini. Terus? Undang nami ini dukun. Dukun Bali? Mm-mm. Siki? Iya. Siki? Iya. Dukun Bali teka. Dukun Bali capa bien? Ngilmu telu digo kabeh. Ngilmu telu apa baik? Capa serana mantra. Capa serana mantra. Wis bab dukun banyak teka. Siapa nih tokakan apa? Solawat. Arab melahirkan bayi, terus terus sekarang macam solawat. Kaki ini bertukang sempro yang macam solawat. Allah Tuhan, kami, kami dia, oh Ahmad, tidak mungkin bukan. Lahir korongga, kids rana. La anu la ya kekebas om lu menambah bisa lu menambah lahir korong kukusan di lu menang angin sini ke lancin di ganjil kisrana lahir korong mbak lawan di lengani mendunyu zaman guna kan bodoh manut ya bodoh tapi manut orang kaya bocah sini pinter tapi menuntang dan cekelane lahir borong mbak isan maning nokon-nokan-nokan di udari ya manut gelmu dari katrok is kanjeng Nabi Arab lahir mau islam mau hewan pada bunga ngerti kanjeng Nabi Arab lahir hadara ummahu laylatan maulidin asyatul maryamu fi niswatin minal hadiratil qudusiyah usukhadangil maqadun fawaladadhu sallallahu alaihi wasallam nurayat ala usana Nabi Mbi Bademios Kanjeng Nabi Arab lain dari Asia lan dari Maryam Rawuh nangkene diarani pembimbing babaran utawi nini dukun utawa bidan bidodari medun Kanjeng Nabi Arab lain bidadari ngormati lahire Kanjeng sinjenani bidadari keke pak sinjenani bidadari nonton macanan kitab bidadari ini ku makhluk pertamanan surga sama memiliki dunia sepeteng kabeh ana bidadari siji medun guyu keton untune siji dunia padang kabeh beda untune rika guyu pitik belum nah kanjeng Nabi lahir bidadari ben ngormati lahire kanjeng wa baraja sallallahu alaihi wasallam wa'ati ayyadayi alal ardi rafi arroksamu ila sama'i waliyah mu'min bidari karfi ila sudatihi wa mulam kanjeng Nabi babar kanjeng Nabi mios bapak kaya bayi sing berangkang wis tukul kene bayi lahir berangkang nah kanjeng Nabi lahir kaya bayi sing berangkang mustakasirai madep datang langit yektosipun kanjeng Nabi menika dipun tampani karo malaikat Jibril dubengaken meng bumi sing bunder munane ini dukun bayi tiru-tiru rekapan ini dukun bayi nampani bayi langsung temadai barang bunder jangan aneh biar kaya gue kan ya oh damat ummuhu abdan mutalibi wakuanya tupu pingati kalbania faabbala musringam wa nadara ilaihi wa balagwa minas sururi monam kanjeng Nabi lahir bapak kesampun sedok anane mbah kakung mbah Abdul Muthalib kleres mbae agi tawaf nang Ka'bah kanjeng Nabi lain mbae agi tawaf nang Ka'bah
ditimbani bopong Kanjeng Nabi, dilebokaken mengkabah, didongani, ditowafaken diubengaken mengkabah ping pitu. Mulane nang kene padha ditiru, dikoten ana bayi pitung dina, mundang kiai tangga keparo, kon padha maca shalawat karo ngadeg, bayine ditokaken diubengaken ping pitu, masale arep diubengaken mengkabah adoh. Gue nang kene nang petekan bayi onten sing dipetet rambuté karo maca selamat ngadeg. Iya kok hormat anak kene kaya ngadeg maca selamat wong ki hormat karo Kanjeng Nabi lahir. Ya ayuh ngadeg maca selamat hormat karo Kanjeng Nabi miyos. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam. Sebabnya Kanjeng Nabi dirasa karo Gusti. Nah, Ibu. Jenengan babarna anak metu gede apa? Lah. Sakit mboten? Sakit. Sakite wong babaran menika di ngapura dosane Allahumma. Amin. Kepengin di ngapura dosane? Amin. Babaran mani. Sing nom, sing tuwa ya bejat.